Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasihan ing Sang Kristus. Panyuraos badhe kita wiwiti dene panyuraos ing enjang menika kapendhet saking bab 6. Sumangga sami midhangetaken. Bab 6 mung siji dalane. Yohanan bab 3 ayat 14 nganti 16. Kaya dene Nabi Musa anggone manjer rerekan ula ana ing ora-ora samun, ya mengkono uga putrane manungsa anggone pinesti kapanjer, supaya saben wong kang percaya marang panjenengane oleh urip langgeng. Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra ontang-anting, supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusaan nanging duwenono urip langgeng. Sabanjure Gusti Yesus paring pituduh marang Nikodemus minangka pengarep kang wuta lan ora duwe iman. Gusti Yesus wiwit ngandika, kaya dene Nabi Musa anggone manjer rekan ula ana ing ora-ora samun. Gusti Yesus ngandikaake asmane Nabi Musa. Tentu wae Nikodemus kaget sanalika keprungu asma kuwi. Minangka wong Yahudi kang bangun turut agamane, Nikodemus mesti weruh critane Nabi Musa kang manjerake ula ing ora-ora pasir. Tumrape awake dhewe kang durung tau krungu crita iki, monggo bebarengan maca saka kitab Wilangan 21 ayat 4 nganti 9. Sawise mengkono banjur padha budal saka ing Gunung Hor, metu ing dalan penere segara Teberau arep ngubengi tanah Edom. Ana ing dalan bangsa mau wis ora bisa sabar maneh, banjur nglawan marang Gusti Allah lan marang Nabi Musa. Pangucape, kenging menapa kok kula sami panjenengan kesahaken saking tanah Mesir? Menapa supados kula sami pejah wonten ing pasamunan mriki? Ing mriki boten wonten roti lan boten wonten toya. Mongko kula sampun sami bosen dateng tetep dan ingkang boten wonten raosipun menika. Pangeran Yahweh tumuli datengake ula mandi marang umat iku, kang banjur padha nyakoti wong akeh. Temah panunggalane bangsa Israel akeh kang padha mati. Wong-wong banjur padha sowan marang ngarsane Nabi Musa sarta matur, "Kula sampun sami damel dosa, dene ngantos nglawan dhateng Pangeran Yahweh, so dhateng panjenengan. Panjenengan mugi kersa ndedonga dhateng Sang Yahweh, supados kersa nyernakaken sawer-sawer menika saking kula." Nabi Musa nuli ndongaake umat iku, sarta Pangeran Yahweh banjur ngendika marang Nabi Musa, "Sira gawe rerekan ula mandi, banjur kapanjera ing cagak. Ing kono saben wong kang kacakot, mongko tumuli mandeng marang rerekan ula iku bakal lestari urip." Nabi Musa tumuli damel rerekan ula tembaga sarta kapanjer ing cagak. Wasana saben wong kang kacakot ing ula, mongko banjur mandeng marang rerekan ula tembaga iku lestari urip. Gusti Allah ngutus Nabi Musa mimpin bangsa Yahudi metu saka pangawulan ing tanah Mesir. Nabi Musa kaparingan kasekten saka Gusti Allah lan kaparingan kakuatan nindakake 10 mujizat kang ngedap-edapi. Mujizat kang keri dhewe yaiku binelahing segara Teberau, satemah wong Yahudi bisa uwal saka tanah Mesir. Ing pungkasane bangsa Yahudi bisa uwal saka pangawulan lan lumaku ing ora-ora pasir tumuju ing tanah prajanjen. Saksuwening lembara,
Gusti Allah kanthi cara kang elok banget nyawisi roti kang pinangkane saka swarga saben dinane. Lumrahe wong-wong Yahudi iku munjukake rasa syukure tumrap kacukupan kang diparingake dening Gusti Allah. Nanging nyatane kabeh malah padha ngresula marang Gusti Allah. Kabeh padha jeleh mangan roti kang dijenengake manna kuwi. Gusti Allah duka banget tumrap wong-wong kang ora munjukake syukur awit pambiyantune. Mulane Gusti Allah ngutus ula-ula mandi marang wong-wong mau, lan akeh wong Yahudi kang nemahi pati amarga dicokot dening ula mandi iku. Ula ing ora-ora iku mandi banget upase. Wong sing kena racune bakal mati ing watara 5 detik wae. Pungkasane wong-wong Yahudi padha ngrumangsani yen wis padha gawe dosa ing ngarsane Gusti Allah, karana padha ngresula. Mula padha nyuwun marang Nabi Musa supaya Gusti Allah kersa nyirnakake ula-ula mandi mau. Banjur Gusti Allah ndhawuhi Nabi Musa supaya gawe ula saka tembaga lan banjur dipaku ing cagak. Sak banjure ula tembaga iku kudu dipanjer dhuwur. Sing sapa kena wisane ula mung ana siji wae dalane supaya bisa tetep urip, yaiku enggal padha noleh lan nyawang kanthi mripat marang ula tembaga kang kapanjer dhuwur iku. Dalaning tamba iki pancen kosok balen tinimbang akal budine manungsa. Miturut pamikire manungsa, yen dicokot ula, sak cedhake tatu cokotan iku kudu enggal ditaleni singset supaya upas kang mlebu ilining getih ora nganti mlebu nganti jantunge. Dalane luar saka perkara iki kudu kanthi sarana imane wong-wong mau marang janjine Gusti Allah, yaiku saben wong kang kacakot mongko tumuli mandeng marang ula tembaga iku bakal antuk urip. Ya mung iki dalane luar saka perkara pepati lan oleh urip lestari. Ora ana dalan luaring perkara liya tumrape wong-wong iku. Nikodemus bisa wae mitakon, apa gayute antarane crita ula mandi iki tumrap awake? Gusti Yesus paring piterang, lan Nikodemus lon-lonan dadi mangerti nalika Gusti Yesus ing pungkasane ngandika, kaya dene Nabi Musa anggone manjer rekan ula ana ing ora-ora samun, iya mengkono uga putrane menungsa anggone pinesti kapanjer. Nalika semono kuwi Nikodemus mangerteni gegayutan antarane Musa kang manjer dhuwur ula tembaga kanggo nyirnakake upase ula mandi ing sajroning awak kelawan Gusti Yesus kang sinalib supaya dadi panebus dosa-dosane awake dhewe. Mung siji dalane luar saka upase ula, lan kaya mengkono uga mung siji wae dalane luar saka dosa-dosane awake dhewe. Mbok menawa nalika semono Nikodemus wis sadar yen kabeh laku agamane ora bisa ngresiki siji wae dosane. Nikodemus kang kalairake minangka wong Yahudi ora bisa ngilangake senajan to mung dosa siji wae. Kanthi kabeh laku kang tekun anggone nyinau Alkitab uga ora bisa ngilangake dosa senajan mung siji wae. Melu pangibadah agama uga ora bisa nyirnakake dosa senajan mung siji wae. Dalan luare ya amung siji minangka panebus sing dosa-dosane awake dhewe, yaiku pangorbananing Sang Kristus ing salib. Ora watara suwe sabubare anggone Nikodemus ketemu kelawan Gusti Yesus, Alkitab ngandhakake
yen Nikodemus ana ing sacedhake salib lan mandeng marang Gusti Yesus kang seda sinalib. Saka Yohanes bab 19 ayat 39. Nalika Nikodemus mandeng Gusti Yesus kang gumantung ana ing kayu salib, ing kono dheweke banjur kelingan marang pangandikane Gusti Yesus ing wanci bengi iku. Kaya dene Nabi Musa anggone manjer rerekan ula ana ing ora-ora samud, iya mengkono uga putrane menungsa anggone pinesti kepanjer. Wis kacekel jawaban saka pitakonane Nikodemus ing babagan kepiye carane bisa kalairake meneh. Nikodemus kalairake meneh nalika dheweke mandeng marang Gusti Yesus kang sinalib. Nikodemus kalairake meneh nalika dheweke mandeng marang putraning manungsa kang kapanjer dhuwur ing kayu salib. Nikodemus kalairake meneh nalika dheweke pracaya yen Gusti Yesus iku dalan luar saka dosa-dosane. Padha kaya dene ula tembaga kang dipanjer dhuwur dening Nabi Musa, iya dadi dalan luar tumrap wong-wong Yahudi kang kacokot dening ula mandi. Nikodemus kalairake maneh nalika dheweke pracaya yen Gusti Yesus seda sinalib minangka gantining wong-wong kang kudu dihukum pati karana dosa-dosane. Aku uga percaya yen aku bakal weruh Nikodemus ing swarga. Dudu karena dheweke wong kang teka nindakake agamane, nanging karena dheweke percaya yen Gusti Yesus seda sinalib kanggo nebus lunas dosa-dosane. Nikodemus kalairake maneh. Apa sedulur wis kalairake meneh? Yen durung, mulane sedulur ora bisa lumebu ing kratoning Allah. Apa sedulur wis sumadya ing ati kalairake meneh? Kaya dene Nikodemus percaya marang Gusti Yesus, putraning manungsa kang kapanjer dhuwur ing kayu salib. Banjur sedulur bakale entuk kratoning Allah lan urip langgeng. Amung kuwi dalan luare. Ora ana perkara liyane maneh kang kudu sedulur tindakake supaya bisa lair meneh kejaba pracaya. Mung pracaya. Semono persajane kaslametan kang dicawisake dening Gusti Allah kanggo awake dhewe. Apa isih ana cara liya supaya sedulur bisa mlebu swarga? Ukara kang endah ing dina iki yaiku amung ana siji dalan luare tumrap wisane ula mandi. Mengkono uga amung ana siji dalan luare tumrap perkara dosa awake dhewe. Matur nuwun para sedherek sampun tansah setya midhangetaken. Panggih malih benjing-enjing mugi Gusti Yesus tansah berkahi.